Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahu khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in, amma ba'd. Dumateng sedanten para jamaah, bapak-bapak pengawasan kam ingkang kula mulyakaken nggih. Semoga kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun salam sholawat ugi katurugi dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ringkes kemawon nggih niki pengajian berlangsung dadi nggih Ramadan ngoten niku. Biasane niki cedak bodo niki kan wong niku ana apa niku bergejolak nggih. Iya, Pak. Bergejolak utake, pikirane, awake. Betek-beteke engko wis gen persiapan bodo. Apa maneh sing apa niku putu-putune ponakane akeh ngoten niki rada rasa ngoten iki. Iya ta. Saiki kan modele pemasaman ngetokne wong bocah siji 50.000 ta. 50.000 karek ngitung gundul jarene. Ingeten niku. Yes pokoke kahanan ngoten bismillah ngoten mawon nggih. Ada fadlu minallah. Pokoke boten niku sing penting seneng ngoten mawon. Sampeyan niku dikatakan bahagia niku nek lulus posone. Nek wong lanang itu tetep lulus, Pak. Wong lanang ra lulus yo nganggo sayak ngono wae. Ya ora iso nek pekerja keras ya itulah untuk tidak puasa. Cuman ya besok ya nyaur. Repoten niku nek sampean niku membatalkan terus ora nyaur. Ngoten nggih. Dadi niki monggo kita tambah melih muraqabah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita ngaos ikam nggih. Jadi dalam sisi amaliyah dumateng Allah Subhanahu wa taala niku yang perlu kita bangun niku pertama adalah dhahiriyah. Terus di samping dhahiriyah juga batiniyah. Padha kados tiyang niku belajar Quran niku pertama sik dilatih niku macane sik. Engko nek wis latih yang maca niku agek napa carane dilakoni. Dan nek wis bar cara niku agek ngemu rasa. Dadi Quran niku harus memuat 3 sistem niku wau. Sampeyan carane maca ya wis alif ba ta teko ya niku sampeyan sinau tajwid lan sak piturute niku cara. Nggih maca sik maca nggih. Lah mengke nek cara niku dalam sisi sampeyan niku ngamalke isi kandungane. Caranya bagaimana Quran itu diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Malane terus ana ilmu syar'i jenenge fikih. Niku wis nganggo cara. Lah terus mungkin nek sampean niku wis nglakoni carane, semakin hari semakin tambah umure niku Quran niku kudu mengku rasa. Nggih, dadi rasane teng ati tandoro DPDP dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala niku harus muncul. Mulane dakok tumal iman. Awake dhewe niku iman niku kudu nganggo rasa. Aja berarti imane awake dhewe niku murni kering nggih. Iman si kering niku napa? Ya wis sampean modele niku sangar salat, ngaji-ngaji, ya ngoten niku modele. Dadi poso-poso, haji-haji. Ya sebenarnya seremonial tok niku murni iman yang kering. Tapi iman sing tenanan niku harus ada rasa. Dakok mal iman. Kita harus merasakan daripada iman tersebut.
Lah terus rasane iman niku pripun? Man radhiya billahi robba. Sangger awake dhewe niku wis iso ngrasakne bilih Allah SWT niku sampean ridho dadi pengatur hidupmu, sing ngatur uripmu. Niku pengiran niku agek rasane agek teko. Pokoke awake dhewe niku urip niku rumangsa diatur karo Gusti Allah. Aja ngasih awake dhewe urip niku rumangsa sing ngatur awak-awake dhewe. Ilanipun Gusti Allah SWT ngendikaken ngeten. Falaula ing kuntum ghairu madinin tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Umpama pancen sampeyan ki sing ngatur uripmu, apa-apa kejadian sing ora sesuai karo karepmu njajal balekno sing sesuai karo karepem. Iso mboten? Ra iso. Sampeyan ra pengen lara nyatane ya lara. Ora pengen melarat sosok ya nganggo melarat. Iya dah, ning aja terus. Wong pegaweane pensiune mosok melarat ora nganggo pensiun. Lah ya repote ngoten Pak nggih, mosok sah pegawai nganggo pensiun melarat ora tau pensiun. Sinalillah ngoten ya. Ngoten niku. Ya mati bareng ya ngono. Mati nek sampean digdaya aja mati. Jajal nek nyawa pas teko tenggorokan niku, cak napa tariang nek iso. Gak bisa. Keadaan yang kemarin sing ibaratnya apik terusan iki elek. Jajal keadaan sing kemarin niku balekne. Gak bisa. Niku nedahaken awake dhewe mung sadurunge diatur tok. Ben nggih lan niku rasane kok tumal iman nek sampeyan niku srido Gusti Allah SWT sebagai pengatur hidup. Wabil Islami dina. Nomor kalih iman niku nek nganggo rasa niku sampeyan niku wis napa pasrah taslim karo agama Islam niku pinangka dalan uripmu. Mulane teng mriki niku wis sampeyan niku modele kaya apa? Ya menungso niku lah ya biasa to, kadang apik kadang elek. Ning jangan pernah terkeluar daripada milah Islam. Kadang tiang niku ngeten, sing marakne napa niku wong ora pati gelem beramal niku seolah-olah Islam itu hanya untuk orang-orang yang bersih saja. Pramila nalikanipun ngoten niku kadang wong-wong sing ijek elek yang mereka masih berkecimpung dosa ngoten niku arek salat isin, arek pengajian isin, arek nyang masjid isin, arek kumpul karo sing nganggo peci isin. Nah ngene to. Iki sing griseni sing sampean nganggo peci apa sing ora nganggo peci niku isin? Ya mbuh sing ngono wae sapa tepak-tepak nggih. Mulanipun ngeten nggih, padahal seruanipun Gusti Allah SWT niku Kanjeng Nabi ngendikaken ngeten nggih, siru ilallahi urjan wa makasira. Sampeyan kuwi balian yang Gusti Allah SWT senajan kanthi kahanan pecah-pecah maupun bincang. Lah sak modelmu kaya apa ngono, sing penting sampeyan bali mek pangeran. Nggih. Dadi jenenge wong pincang-pincang ngoten niku ya jenenge ora sempurna. Pecah-pecah niku ya awake dhewe niku bolong akeh bolonge. Ning piye wae kahananmu sing eleke kaya ngono aja ngasih sampean ki ora bali nyang pangeran. Aja ngasih lab dalane bali nyang pangeran niku namung Islam. Dadi aja mbok gawe identik nek Islam niku wong kudu resik. Siru ilallahi urjan wa makasira. Sira bali nyang Gusti Allah senajan kanthi keadaan tertatih-tatih. Wis modele sewujane elek mblotah ya to, akeh dosane, akeh salahe. Ning piye-piye aku tetep pengin bali maring Gusti Allah. Wong ngoten niku jos, Pak. Jadi menahan nafsu. Wong iku iso nahan nafsu, iso nahan daripada rasa malu niku termasuk menahan nafsu. Kowe nafsumu nek wong elek niku lek karep sisan ngene to. Wis karep elek ngene cah ibarate sewama kumpul karo wong saleh-saleh ora patut secara nafsu pengen dhewe mblotah sisan daripada tanggung ya to nek kono ora tompoe tak jegur elek sisan. Niku nafsu yo ang. Ngoten. Lah, sampeyan ning ngoten niku berarti memperturutkan hawa nafsu. Lah setan niku tujuane sampeyan niku eleke kaya apa gen ora sida ngamal. Nek wong elek kok iso ngamal saleh niku setan bengkoyong tenan.
Ngoten nggih. Dadi boyong tenan niku. Pramila untuk mematahkan punggung setan niku, sampeyan niku sing elek-elek. Ya sing wong kathung blotah ngoten niku ya ijik tetep aku pincang-pincango tetep pengen bali mek Gusti Allah. Ngoten niku setan agek wasem ngoten niku. Wong wis barate wis kadung elek ngene ya ijik pengen sadar, ijik pengen bali mek Gusti Allah. Mergane Allah niku Tuhan kita bersama. Jadi wong sing apik ya oleh ngaku Gusti Allah pengirane, wong sing elek ya oleh ngaku Gusti Allah niku pengirane. Bola-bali kula aturaken nek tembok kuwi putih, tembok kuwi biru, kuwi sing ngakoni sapa wae mbok kuwi ibarate profesor, mbok kuwi pelacur ya tetep ngomong nek tembok kuwi rupane biru. Apa nek ibarate profesor ngomong biru nek pelacur kudu ngomong ireng ngono? Ya gendeng toh. Makanya Allah itu Tuhan kita bersama. Yang hari ini sudah baik ya silahkan, itu Tuhan kamu tetap Allah. Tapi jangan Anda ketika merasa baik bahwasanya Allah itu hanya Tuhan kamu saja. Wong elek-elek niku pangeran ya tetap Gusti. Lah nek ibarate Tuhane sing apik niku Gusti Allah, lha sing elek pangerane sapa? Kan ibarate Tuhane kan patung ngono. Apa berhala ngono. Ya malah tambah parah, Pak. Ngoten nggih. Jadi Tuhan kita, Allah itu Tuhan kita bersama. Wong elek wong apik ngoten niku ketika dia masih menyisakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, itu nanti di akhirat itu masih ada sisi-sisi di mana dhek niku dislametne Gusti Allah. Perganipun nek teng donya ngoten niku nggih biasa. Wong donya sanake wis ngene iki piye. Ngoten nggih. Pramila monggo niki mulai kita menata diri nggih, menata diri dalam artian sak ibarate kowe kuwi eleke kaya apa, susahe kaya apa, rekasane kaya apa, pincang-pincang lah ora sempurna lah niku tetep baliya nek Gusti Allah. Ngoten. Lah dalam sisi hal ini ngeten nggih, kowe iki ibarate ngamal ora usah dadak ngenteni sempurna. Pramila teng mriki dipun ngendikan ngeten. Latat tarokop furugol akyar, latat tarokop aja nginjen-injen sira furugol akyari ing ilange mengkonolah perubahan utawa donya. Paina dalika mongko satemene mengkono iku yakta umutus ka ing sira an wujudil muraqabati saking wujude muraqabah lahu maring Allah fima ing dalam perkara huwa kang utaima iku muki kang den jumengake ka ing sira fi ing dalem ma. Ida qomari kalane jumlake sapa Allah taala abdan ing kawula fi sababin ing dalam sebab minal asbabi saking pira-pira sebab. Fal wajibu moko utahe kang wajib ala ing atase abet apa ayyuwafi yen to nuhoni ing ma haqqahu ing hake dalik. Wayal tazimu lan nglazimake utawa wajibake fi ing dalem awqat fi dalem wektu aladaba ing adab. Wala yataraqab lan aja nginjen-injen waktan wektu sanian kang nomor loro. Yakuna kang ana fi ing dalem waktu parigon kang kosong minus saking ma. Fa inna ta'milahu maka satemene condonge man lil wakti maring wektu asane kang loro iku yamna'u nyegah hu ing man minal qiyami saking netepi bihakil wakti kelawan ake waktu al awali kang pertama. Dadi ngeten nggih Pak nggih. Awake dhewe niku aja ngangen-angen utawa ibarate berharap, jangan terlena untuk lepasnya daripada makhluk. Ora sah awake dhewe ini jangan kamu menanti akan kosongnya makhluk yang kamu anggap mengalihkan kamu dari Tuhanmu dan tidak bisa hadir dengannya, karena hal tersebut memutuskan muraqabahmu pada Allah dalam perkara yang Allah tetapkan dalam dirimu. Piye iki maksude? Dadi ngeten Pak nggih, awake dhewe niku rasah mbayangke golek wektu luang sing kedua kalinya. Jadi umpama sampean niku dina saiki ditetepne Gusti Allah SWT dengan berbagai asbab niki berlaku dalam dunia maupun akhirat. Contohnya tak contohin sing dunya sik ya Pak ya. Misalnya sama saat niki ditetepne Gusti Allah SWT makomu dadi petani. Makomu dadi petani. Ya wis sing enek ngarepmu kuwi lakon nono.
Umpama sampean saiki ibarate dadi peternak, duwemu gur wedhus 5 we kuru. Ya wis kuwi ritno. Ora usah dadak mbayi sing apa iku wedhus merino, domba dan sak piturute ya Pak ya. Well gayane wong saniki lak ngene to, aku gah nek gur ngeritke wedhus sing modele kaya-kaya ngene aku angur ora lho isone tuku ya ngono kok mbayangke sing ora. Padha wae sampean kuwi isone tuku niku odong-odong. Sampean ngomong ngene, aku nek ra apat angur ora tuku. Lha kapan wong isone agek tuku odong-odong kok mbayangke alpat. Lho ya kadoang to, Pak. Aku nek gur trima dadi arti anu ora nek ora dadi lurah. Lho sing arep njagokke ibarat sing milih kowe dadi lurah ya sapa? Iya Pak nggih. Lah makane sing enek ngarepmu kuwi ya wis syukurana, sing enek ngarepmu ki lakonana. Nggih. Dadi ya wis bersyukur saja. Ora sah awake dhewe itu mboten sah awake dhewe niku membayangkan untuk keadaan yang berikutnya. Aku nek entuk dhuwit dadak ibarate ala kowe nyambet gawe kaya ngono mbok lakoni aku nek ibarate sedina nek ora hasil 250 angur ora ngono ta. Lah wong sing diadepi ning ngarepe niku sedina hasile 50.000 kok mbayangke sing 200.000. Lho kadang mboten. Akhirnya dhek niku dengan membayangkan keadaan yang kedua dengan bayangan yang lebih banyak. Dengan membayangkan keadaan yang kedua, dhek niku mobil kudu apik, mbayangke keadaan yang kedua, jabatan kudu dhuwur. Akhirnya pada waktu pertama ini dhek enek niku ongkang-ongkang tok utawa netepi kahanan napa wajibe wektu sing pertama niku wau. Enek lho gur bayangan tok ta, Pak? Lah kaya dene ngene Pak nggih, sampean niku isone nyambet gawe, sedina hasile pira? 50.000, Pak? Ya 50 pira? Atus keren sampean iso 100 ya. Apik isane. 100 ngene iki rong trima. Aku nek ibarate nek sedina ora ibarat 500 angur ora kerja. Akhirnya nek tawaran 100.000 sedina iku wegah. Lah akhirnya dhewe wegah niku nunggu sing 500 etuk sing 100 ora? Sing 500 ya etuk ora? Mlayu malah blas to. Ngoten niku. Mulane akeh wong sing terjerumus ana amalillah. Ya ora. Ini enak ya, Ang. Lah iya, itu kan gara-gara ora trima karo sing sedina niku 50 utawa 100. Kasarane dhek niku senenge niku sing tanam saham, engko sing ibarate pendak sasi karo ongkang-ongkang niku nampa ya kan jarene tikel ping 10 ya. Tanam 1 juta, engko sesasi dadi 10 juta. Oh, duite sapa? Jarene arep mbukake bank gaib ngene ya. Ya nenek tenan ngoten ya bukang dhewe. Lha iku jenenge lah wong niku kudu paham nggih amal lillah. Nek wis lillah niku wis ikhlas. Lah kok sampean ibarat ngarep-arep sampean iki diapusi karo kiai niku ya. Iya ora? Pak niki senengan amal lillah. Lillah niku lha ikhlas to? Lah kok sampean njeluk niku mriko nggih dalil pinter perkataane niku. Dadi ngapusi kanthi bahasa Arab. Sampeyan sing diapusi ndelale wong Jawa ora ndunung Arab. Niki amal nggih lillah. Pak lillah. Mengke bali sementen. Nggih mengke tengah akhirat rampung to sampeyan. Lah selillah niku lha itu dijeluk ora? Oh. Enggak oleh. Lho sampeyan ngarep-arep. Lah niku gara-gara napa? Membayangkan keadaan yang kedua. Ini ku menjadi target Anda dan tidak terima dengan keadaan yang pertama. Jadi ya wis tiyang niku ora usah mbayangke kahanan sing nomor loro. Sing saiki eneng ngarepmu ku ya wis lakonana. Kowe asilmu sedina 100.000 ya lakonana ngono. Kowe sedina ibarate hasil 50.000 wis lakonana ngono. Kowe iki ibarate dina iki iso ngeritke wedhus gembel ya to, wedhus Jawa. Kuru-kuru cacahe gur 5 ya lakonana ora usah mbayangke sing merino, sing domba cek apa ya to. Duwemu sapi kuru ya wis upenono ngono wae. Duwemu odong-odong wis tumpak ana, ora usah mbayangke sing alpat, malah ra sida numpak. Ngoten nggih. Lah niku jenenge tiyang nek syukur dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala niku napa? Cukup kanthi wa qanaatu bima fil yad. Dhek niku nampa kanthi apa sing enek tangan. Nggih. Jadi aja mbayangke kahanan sing nomor loro. Sing wajib napa tiyang niku kudu netepi hake wektu sing pertama.
hak wektu sing pertama kuwi apa sing enek ngarepmu ya kuwi lakonono. Terus dhek niku nata adab karo Gusti Allah dalam waktu tersebut. Ya wis lah Gusti, sakniki nek kowe ditakdir wektu pertama niki nggih. Wektu sakniki kowe miskin, adabe mek Gusti Allah Subhanahu wa taala ya kowe sabar. Nek kowe ibarate dina ki ibarat ditakdir Gusti Allah Subhanahu wa taala kecukupan, adabe Gusti Allah sampeyan niku syukur. Niku kedah ngoten. Dadi ora usah kowe engko syukur nek ngenteni dadi lurah padahal kowe saiki AGR RT. Ora usah sampean niku arep syukur besok nek duwe Alphard padahal isone numpak odong. Ora usah sampean niku syukur besok nek ibarate sesasi niku gajimu 5 juta, wong saiki sesasi kowe 1 juta we ngeten ya. Wis pokoke niku mawon. Qanaatu bima fil yad. Kowe qanaah kanthi apa sing eneng tangan, sing eneng ngarepmu kuwi wis syukurana. Nek pancen kahanamu penak. Nek kahanane pas ora penak wektu saiki ora sambayangke besok aku tak sadar nek ibarate aku iku sehat dan afiat tenan. Lha kowe ditakdir lara, ya wis kowe lara, kowe tobat mek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane kadang wong nadar niki ya repot nggih. Wong arep taat wae kok dadak ngenteni sehat. Lah kowe lara atau ora iso? Nggih ta? Saged mboten? Saged ya padha wae besok aku ibarate ngibadah nang masjid besok nek wis tuwek. Lah saiki wis enom menyang masjid apa ya ora iso? Lah iso to? Saged. Jadi jangan pernah kita membayangkan waktu yang kedua dan mengabaikan waktu yang pertama yang sekarang. Sing wajibe kanthi kawula niku napa? Netepi wektu sing saiki, asbabe awake dhewe niku dimakomke Gusti Allah Subhanahu wa taala kaya napa, ya wis kuwi lakonana. Nek sampean pas penak ya syukurana, nek pas ora penak ya sabarana. Pun niku jenenge sampean wis netepi wektu. Engko nek sampean niku mbayangke untuk yang kedua, apakah bayangan waktu yang kedua itu lebih baik daripada sekarang? Kuwi ya urung mesti. Ngoten nggih. Nah niku dadi tiyang niku ya ndak tahu kok dene niku diaturake. Napa? Kita itu ndak tahu umur kita kapan. Jadi semakin tanpa sadar bahwasanya akhirat itu sudah di depan mata. Lah ngono to. Lah engko sampean gur angan-angan wae. Lah engko nek sampean niku angan-angan tok lalae wis mati. Orang yang nanti dibangkitkan di akhirat statusnya wong sing mati kanthi napa? Berharap hasilnya suatu angan-angan. Iki wong mati sing statusé menanti kemapanan. Delale ora mapan. Jodoh to. Lah mbok iya sampean niku ngeten, statusnya orang yang meninggal sedang dalam syukur kepada Allah. Status meninggal dalam keadaan yang menyabari daripada ujian dari Allah. Keren, Pak. Nggih, aja ibarate dadi wong mati sing status sing kok dibangkitkan dari napa di hari kiamat, orang yang menanti angan-angan. Wis kacau ngoten niku nggih. Pun. Lah dalam agama ya padha, nek nggon agama. Sakniki sampean ngeten. Wis ora usah sampean wis kadung tuwek. Niku ora usah mbayangke mbuh nek elok cah aku besok arep nganu ibadah khusuk nek dadi kiai. Wong potongan kiai ora enek. Lha ya to, ora sang kiai. Ya seneng arep wis dadi ngono ku ya syukur alhamdulillah Gusti dadi wong awam sing penting jenengan paringi nikmat iso sujud teng jenengan cukup Gusti. Niku pun sampun cukup ngoten mawon. Rasa mbayangke sampean engkek ngenteni arek sadar arek taat ngono ibarate dadi kiai. Aku besok tak nganu wae. Tak ibarate nyang masjid sregep engko tak nek wis aku haji. Lah kapan sampean haji nyelengi ya ora. Ayo ta. Mopane haji saiki pirang tahun, Pak? 20 tahun. Daftar saiki 20 tahun. Lah umure 20 tahun kas. Wis dut to. Lah iya. Wis mulai ya wis lah ora usah datang engkek ngoten. Wis saiki pun Gusti sadar nek jenengan takdir saged haji, nggih saged makan nek mboten jenengan takdirne nggih mboten napa-napa. Ngoten mawon. Sing penting kula niku kangen jenengan, kangen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun kula sujud pasrah teng jenengan. Ngoten niku rampung. Ngoten nggih. Wong padahal kadang ngoten niku ya sampeyan nek haji wajib. Monggo nggih sing di duit-duit akeh niku haji tetep wajib, Pak. Tetep wajib monggo jenengan daftar.
Cuman sing ora iso haji ya ora usah kecewa. Mukat masalah sakniki ngeten kok wong sing harus mulih haji ngoten niku rumasuk ya soleh-soleh dhewe kok. Iya ora, Pak. Nah, sing harus tulis KH ngene ya. Iya ta, Kiai Haji. Apa nek haji sapa? Diceluk Tugino ngono. Haji Tugino. Hane ra disebut wae no. Nesu. Wis repot. Lah kudune sampean niku kan itu rukun Islam. Kudune nek sampean abdina salat ya kudu diceluk Pak salat ngono to ya. Enek gak? Kenapa ketika kita sholat hari-hari tidak diceluk sebagai Pak Sholat, tapi ketika kita hanya sekali saja ke Mekah, niku diceluk Pak Haji, padahal sama-sama rukun Islam. Beda Mas, teng mriku lah nganggo duit, nek sholat ra nganggo duit lah pademu ngono ta? Ya. Padahal itu sama-sama rukun Islam, tapi kenapa beda? Nggih, sing sampean zakat bendina apa diceluk Pak Zakat? Ya ora. Semulane pun nggih ngeten nggih, sampeyan kudu isin. Wong makasane iso nyang rono terus mulih ungkang-ungkang diceluk Pak Haji ngoten niku kudune ya malah isin, ora malah bangga nggih. Dadi iku nek-nek teng Indonesia tok, Pak. Dadi enten niku teng Indonesia tok diceluk Kiai Haji ngoten niku teng Indonesia terus jadi gelar. Saliyane niku mboten wonten nggih. Malah ulama-ulama ngoten niku mboten disebut sebagai kados dene Abu Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami, ya disebut jenenge tok ngoten niku. Ora disebut Aliyaullah. Ngoten niku ya ora sing nyeluk ya kowe-kowe kuwi. Tidak mendedikasikan diri. Ya kadang repot nggih. Jadi dalam amalia agama ya sama. Saiki kowe dadi apa? Sing dadi santri ya wis lah ngono wae. Aku besok takziah nek ibarate santri kowe suka. Ya nek ditakdir di santri. Nah, kadang ya urung Mas, mesti. Mulanipun ngeten nggih, kadang tiyang niku angan-angannya apa tidak boleh berangan-angan. Boleh silakan berangan-angan, tapi angan-angan itu sebenarnya walaupun itu rupa-rupanya adalah agama, itu suatu wujud dunia. Lah bate ora dejal. Mulanipun ngendikanipun hikam niku ngeten, rubama waradat alaikal anwar fala manazalat wajadat fi qalbikal asar partahalat. Jadi ingatan nggih. Terkadang niku nur niku meh mlebu teng awake dhewe. Sampeyan soleh niku berarti punya nur. Nggih, duwe nur. Kadang nur niku meh mlebu. Dalam hal ini yang paling lebih dominan sing jenenge nur ilahi niku adalah ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Kadang sampeyan niku nur niku meh mlebu teng awak. Ning nalikanipun ngerti teng atimu iku enten donya, kebak donya, niku nur niku bali mak plencing, ora sida. Dadi ngeten. Sampeyan iki kadang dadi wong soleh. Kita wis arep kei manfaat nyang anak, nyang bojo, nyang lingkungan, nyang keluarga. Tapi sampeyan niate daki-daki. Sing paling signifikan, sing paling kula sindir ngeten nggih. Nek sampeyan niku duwe anak mondok. Kita elak ya nur niku arep mlebu kaya anakmu ku dadi wong soleh solehah, alim alamah, hafid hafidah, kiai haji sapa ngoten nggih. Lah niku wong tuwek niku cita-citane wis duaki-daki kae. Anakku engko nek mulih langsung tak tekini pondok, tak geke pesantren, engko kon ngajare ning kono ya to. Engko muridé sekian ene masyarakat terpandang dina ngisi pengajian, bendina ibaratnya tausiah, ngimami ora kendat, lha sing ngono to. Engko wah masyarakat itu salam templeknya aku kabeh ngene. Wah tujuane ngoten niku donya apa akhirat? Donya. Ya, gene tok sobya, gene tok wibawa. Lah nalikanipun ngoten niku, nur niku ilang mak plencing, mboten sida, mulane akeh sing gagal. Anak dhisik niku tok soleh tenanan di pondok ya gelem keri-keri niku kok glewang. Mergane sing glewang dhisik wong tuane. Wong urung mlaku agek anyak timik-timik kok coba cita-citane sundul langit. Niku jenenge napa rubama waradat alaikal anwar. Nur niku jane meh mlebu ning nalikanipun ati niku kebak donya ra sida mlebu plencing mlayu. Yes padha wae awake dhewe niku ndek agama sing sampeyan ndek potensi enten masyarakat ketok-ketoke berjuang memperjuangkan masyarakat gen masyarakat dadi wong sing napa ibarate gemah ripah Allah jinawi sejahtera makmur kecukupan hidup bahagia sentosa.
bentek menjane sampean niku asline gur napa gen kowe etuk jeneng ngukuhke jeneng mbok wayani mulane akeh tiyang niku sing kiyambakipun dheke niku pas njabat niku ya niku disobio-bio kaya sundul langit nalikanipun lengser niku dikeser-keserke kaya dene aspal ya sak ngandhap-ngandhap. Mergane napa nggih niku wau. Dhek niku niate berjuang untuk masyarakat, bukan ikhlas lillahi taala agar masyarakat itu mendapatkan kesejahteraan, mendapatkan kenikmatan, mendapatkan keadilan ora. Beteke dhek niku gen duwe jeneng. Nah, akhirnya napa? Ya wis ilang barbur. Nurnya itu hilang. Ngoten nggih. Lah mulane sik jenenge nur niku akan selalu menerangi. Lah niku carate napa? Nggih niku wau ati niku ora enek niat donya babar blas. Mulane pun ngendikanipun Gusti Allah, "Wa man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Jadi niku pengin itu nur, itu akhirat, itu swarga. Ya aja kuwi mbok dadekke nafsumu pengen satu bentuk kedudukan yang rupanya adalah dunia. Wis. Dong ta saniki. Wis. Niku dan jadi sampean niku rasah mbayangke keadaan yang kedua. Nek sampean niku mbayangke arek apik wae ngenteni keadaan yang kedua niku sing ndadekke sampean putus sangka muraqabah maring Gusti Allah Subhanahu wa taala atas perkara yang Allah tetapkan pada dirimu. Seolah-olah sampean niku ora syukur kanthi kahanan sing ditetepne saiki. Ora nrimo kanthi kahanan sing saiki sehingga sifat muraqabahmu mek Gusti Allah, parekmu mek Gusti Allah, pasrahmu mek Gusti Allah kanthi kahanan iki ora enek. Onjo-onjo niku mbayangke sing aku mungkin luwih apik, sing apik kanggo aku ki keadaan sing tak bayangke yang kedua alinya. Sing kahanan saiki sampean kaya-kaya niku ora pas kanggo uripmu. Sehingga akeh ora trima, eneke mengeluh, eneke gur nosap nasib. Dadi gur nyekeli biathoke karo nasib arep bodho kok panenan blas rene. Arep bodho kok jiadene rene ta blas iya ta. Lah dzikir ku ora enek apa dzikir nosap nasib ora enek. Eneke subhanallah. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Dzikir kok nasib. Ayo ta, Jan. Sanger bodho sing ngene iki arep bodho sapa-apa ora nek garan sing kena ge napa ngubengke bodho. Ah sampean nosap nasib eneke mengeluh piye to ya. Engko suwe-suwe sampean nyalahke napa? Ya kuwi nasib. Nomor loro nyalahke keadaan. Nomor telu sak suwe-suwe sampean nyalahke pemerintah jane sing ngatur ekonomi ke piye to ya. Ya ora salah pemerintah, ya ora salah sapa-sapa. Ya pancen dina iki taun iki engko bodho kahanane ya kaya ngene iki. Ngoten nggih to. Nah, makanya ngeten nggih. Wong niku sing slow mawon, Pak. Nggih ya ngono enek fitrah ya sing biru ra apa-apa. Engko ora enek ya diudunke sing ijo ngene. Nek ra ya aja iso jaman biyen sing rupane coklate kok. Lah 5.000 ya to. Nggih. Dadi niku budaya budaya ngoten niku. Lah sampean niku gayane 50.000 ngetokne pas bodho tok ya Pak ya. Niku ning sampean ngoten wis tak ansur niku bar liyane bodho ngekeki ponake ora. Belas ya to, belas. Lali. Ya lali 11. Lu enake gur Pak bodho tok. Tundat-tundat Jan. Wis ngoten nggih. Dadi ngeten nggih. Niku modele fitrah niku mek kaya wong nyumbang. Nyumbang niku jaman biyen niku 5.000 patut. Ya sansaya ganti tahun mosok cah, ya ta? Mundak dadi 15.000, mundak dadi 20.000. Saiki dadi 50.000. Arep ngiseni amplop isine 50.000 isin mosok aku tahu banget tok karo kaya mosok gur biru. Nah, kudune pokoke 100.000. Sungoten niku mundak terus, Pak. Pola hidup, gaya hidup niku nek dituruti, ewuh pekewuh ngoten niku ndodro. Mulane pun ngeten nggih, kadang sampean niku jenenge nyumbang ya buah niku nek niku ngamal sing ngrutu ya ngono kuwi ya ora.
Semane aku agek pisan nek kono ping pindho cah. Ya ora. Lah. Iya to. Kae sumbangan ngene ya. Yo. Wis pokoke ngono kuwi. Dadi sampean kalah pisan. Engko sing ngomong ngono kuwi besok tak biales. Ya. Giliran sampean mantu ya anake 3 sumbangan terus yo wis akhire ya wis jenenge ngamal ae gerutu ya nek buah ngoten iki. Iki sumbangan apa buah? Sumbangan. Sumbangan ya padha basane kene dik sumbangan nggih. Ngoten niku. Terus saben taun niku napa nominale munda. Tung gerutu ya tambah nemen. Kacau ya. Yes, iku adat piye ya. Jane aku ora pati setuju, Pak. Ora pati setuju. Lah piye kadung wis ibarat umume ngoten iki to. Niku ning standare aja mbok undak-undake ya, Pak ya. Wis dadi tiyane niku saentene mawon. Dadi kadang awake dhewe niku napa nggih terpola dengan hukum masyarakat yang sebenarnya itu wajib pun tidak ning dadine kaya-kaya wajib. Arep ninggal ke isin. Padahal ya ora enek malam yunazil bihi alaikum sultana. Ora enek dalile ya ora enek petunjuke. Ngono sedekah jarene dalilmu sedekah. Sedekah kok ngrutu ya. Ngrutu ora? Ngrutu. Engko sing ibarate jek amplope 50.000 mbok wedok 50.000 jek nggawa gawan barang gula teh pirang kilo? 10 kilo minimal ya ta. Wis muni pira? Ya Allah. Aso Bapak. Lah, tapi keadaan yang seperti itu sing kahananipun kadang apik, kadang elek en alam donya niku biasa mawon. Jadi terus makalah sing nomor kalih ngendikan ngeten latas takrib wuku al aqdar madamat fi hadihidar. Latas takrib aja nganggep aneh sira wuku al aqdar ing terjadine kotoran utawa kesalahan utawa dosa. Madamat selagine isih ana fi hadihidar ing dalem ikilah kampung donya. Fa innaha maka sak temene donya iku ma'abrozat ora pertelo ilama kejaba perkara huwa kang tema iku mustahikun ngehaki wasfaha ing sifate akdar wa wajibun lan wajib apa nuktuha ceritane akdar. Dadi ngene sampean kuwi ora sah nganggep aneh terjadinya satu bentuk kesalahan ataupun dosa ataupun wis pokoke barang elek ya. Saknalikane isih enek alam donya. Dadi kuwi enek kancamu kuwi gawe elek. Kadang ya salah barang kuwi wajar Pak biasa mawon. Wong ijik enek mosok cah wis gaene nyang masjid tok kleru. Mosok gaene nyang masjid ijik ngapusi. Mosok gaene salat ijik nyolok. Mosok kae ibarate jarene salat iku sing ana jebule ki selik karo anu kae. Lha kok biasa maneh donya ngoten niku sampean rasa gawa. Nggih. Biasa. Kok biasa itu luar biasa. Oleh nek wong khusuk ngoten niku langsung menghakimi. Terus Anda pasti nek dadi wong khusuk mengeluarkan dia dari ring kesolehan pasti. Terus ibaratnya sampean kekancan ngene wegah samar nek ibarate kowe dikatut-katutke jarene padha karo kuwi karo kancamu. Wis gah cah saiki kancan karo kae engko nek kenek eleke. Jarene lak ngono to, kumpul karo wong bakul lareng kenek reng. Kumpul karo bakul minyak wangi kenek wangine. Padahal niku Imam Syafi'i ngendikaken ngeten nggih, latu sahib biman lam yaraka ila maksuman. Kowe aja kekancan karo wong sing ibarate apa iku karepe kuwi ndelok awakmu kuwi gur apike tok. Nek pas kowe elek ora bolo saiki. Lah kudune ngeten nggih jenenge kanca niku lha ngeten dawuhe niku ilal ladina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Nek ada sisi tawaso niku adalah saling nasihat menasihati, wasiat mewasiati. Itu otomatis wong niku nek ngandani kuwi sing elek dikandani gen A B. Lah nek apik kabeh kandhani apane? Iya gak, Pak?
Dadi nek wong apik karo wong apik niku kandan-kandanan apa engkel-engkelan? Engkel-engkelan. Nah, iya malah to. Iya. Lah nek wong elek karo wong apik karo wong elek mesti kandanan. Berarti wong elek karo wong apik karo wong apik sing endi mama kancan? Apik. Ya. Ayo, lho tenan Pak Sani iki wong apik karo wong apik niku potensi ndelok engkel-engkelan ya ora? Ustad mbok ketemoke ustad engko nek adu dalil. Iya ora? Iya. Ning ustad ketemu preman, mesti ustate ngandani preman iya gak? Ya preman ya nggih lho, preman Indonesia aku ngerti. Sak begedel-begedele preman Indonesia niku karo kiai takdime biyo. Iya, mergane jek napa jek punya hati nurani. Dadi wong luar negeri ngono ndelok preman Indonesia tato-tatonan ngoten niku heran kok iso. Modele kaya ngono kok ibarate karo wong Jubang sorbanan karo kiai kok munduk-munduk aneh iki ngoten iki. Ha niku aneh wong Indonesia ngoten niku, Pak. Dadi preman niku jek duwe etika ngoten iki. Idolane tetep kiai. Iku preman Indonesia, idolane tetep kiai. Ya ora aneh to, Jal. Mulane wong Indonesia iki sak nuwakal-nakale ngoten selawatan ngoten iki teko ya macam-macam ya tato-tatonan sak macam-macam ngono ya melok solawat. Nah niku. Dadi ngeten nggih, potensine ini kadang wong apik ketemu wong apik ngoten niku malah engkel-engkelan, adu dalil. Ning wong apik ketemu wong elek niku saling menasehati. Sing apik mesti nasihati sing elek. Sing elek ya butuh nasihat sangka sing apik. Berarti nek digagas sampai sing endi? Nah, padahal niku dalile wong kang soleh kumpulono nek padha soleh potensine ya elek. Yelan kok malah drengki-drengkinan cek ora ibarate santri padha santri, kiai padha kiai, ustad padha ustad ngoten niku sangger ibarate padha sak kampung ngoten niku nggih. Siji ben lulus, siji ra lulus. Ndelale sing ra lulus niku santrine lho akeh timbang sing lulus. Drengki ora? Drengki. Asemane wong kajane kudune santrine akeh aku lulus kono ra lulus. Kumat ora drengkine? Yus. Ngoten niku. Sapa omong nek wong saleh karo wong saleh kumpul mesti apik. Urung, Pak. Mulane kesunatane niku kiai padha kiai niku ora pati ya ketemu. Ketemu niku arang-arang, Mbak. Bae sekali ibarate tau ketemu pasti adu argumen, adu dalil. Engko malah dadine debat congkak. Sih ngoten nggih. Ning ibarate nek wong elek karo apik, kiai karo preman patut ya kudu bareng. Mergane apa? Ada sisi tawasobil hak, saling menasihati dalam kebaikan. Mulane ngeten, awake dhewe kekancan niku aja sampean pilah-pilih. Ya wis sekali dia itu iman kepada Allah dan Rasulnya, sejelek apapun dia tetap anggaplah dia sebagai temanmu. Ada mediasi di mana engkau bisa mengimplementasikan ayat Gusti Allah wektune nek kancaku iki agek salah ya tak kandhanane. Nek aku agek salah ya gen dikandhani kancaku. Kuwi pentinge kanggone kanca. Dong nggih. Dadi sampean rasa heran. Omong ibarat nyang masjid, ibaratnya sing ngaji ngoten modele wong-wong ya sing pernah di kasus ngene dan sebagainya biasa mawon. Itu pentingnya bahwasanya jangan kamu berteman hanya terhadap orang yang kamu melihat. Jangan berteman dengan orang yang maunya melihat kamu dalam keadaan baik saja. Kuwi malah dudu teman sejati. Nek teman sejati apik ya kanca, elek ya kanca. Enek kak ngono iki. Enek ora? Angel Pak, sampeyan niku ben pas sukses ngoten niku ya to. Wus kancamu tuk nyang mahmu ngene ben wayah niku. Iki kok ngene padek men wae punya harapan ya to. Terus saiki sampean jatuh kiri ngoten iki enek sing teko. Belas to? Nah, isin kancan karo kowe mlaku karo kowe saiki isin. Ning sampean rasa nelongso sing ditinggal kanca sampean ben ibarate bos saiki jatuh ngoten terus ibarate ora do teko nyang nggonamu ngoten iki malah alhamdulillah orang repot-repoti. Iya ora? Nah iya saiki bawa ngene wae. Umpama ya sampean kudune alhamdulillah, Pak. Bos sampean biyen bos saiki jatuh miskin ibarate dadi kuli to apa. Lah, kuwi kancamu sing ibarate tumpakane alpat apa ngoten teko nyang mahmu terus nyawang kowe dadi kuli ngene kowe malah lara-lara ora? Iya ta? Lara-lara ora? Ya ora ketemu, ora diliki ya toh. Ora usah ngomong ben ae aku sugih ngene saiki ora kelingan blas, ya ora kelingan malah beneran.
sampean ora terhinakan ngono lho. Iya ta? Lah iya wong sing notabene nek saiki jek sukses terus nyawang sampean iki retele-retele ngoten niku mesake to ngenyek. Ngenyek oke. Lah nek potensi ngenyek sampean lek loro-loro to. Mulane rasa ketemu. Ngoten niku tapi dia tidak baik bagi yang masih sukses kok tidak mau mendatangi temannya yang hari ini buruk itu tidak baik. Tapi sampean sing agi elek niku ora ditiliki kancamu sing apik kuwi apik. Mergane napa? Tidak merasa terhinakan. Paham nggih? Wis ora usah airan ya nek donya enake ya ngene iki. Apik elek niku gambarane donya. Ila mahwa mustahikun wasuha. Pancen sifate donya kuwi enek apike ya enek eleke. Wa wajibun tuha pancen wajib ceritane donya kuwi ya enek apik ya enek elek. Mulane terus ibarate wong ahli sastra niku apa gawe cerita enek Pandhawa enek Kurawa. Ya pokoke ngono kuwi. Enek tokoh apik enek sing tokoh jahat. Ya sampean tepake sing endi ngono wae dadi Kurawa apa dadi ya ning aja dadi Sengkuni lho ya. Kacau sangat dadi Sengkuni ngene wis ya ngrusak kahanan Kang ya. Wong siji ngosake kahanan rong negara. Lah iya genjrone napa ibarate Pandhawa karo Kurawa lha gara-gara Sengkuni. Wong kok kaya ngono enek ge congkrah. Parah nggih. Aja nemen-nemen lho ya. Aja dadi Sengkuni. Wis pokoke niku lambang keburukan. Wis. Pun salajengipun matawa kofa. Jadi makalah sing nomor kalih, paham nggih? Kowe ora usah ngrumangsa heran eneke rereget enek donya iki. Nggih, selagi enek isih enek donya. Amargi perlone rereget iku pancen ya hake donya ya kono kuwi, sifate donya ya kaya ngono kuwi. Lan ceritane donya kuwi pancen wajibe ya enek regete. Nek ora enek regete jenenge wudu donya. Mulane sampeyan niku nek ngaji kameten niku santai mawon dikabari kene lha biasa Kang ya badhe cang wong kepleset. Wong ngaji bareng ya wong ngaji ora tok salah ya tok kleru biasa. Ya sing dinasehati ya. Nek isih dinasehati ora usah dihakimi. Biasa ngoten mawon menghadapi ya wayahe niku mengke diterapkan hukum ya diterapkan. Cuman kita tidak boleh mosok ora mungkin sing ngomong ra mungkin apa. Dunia itu semuanya mungkin. Kadang hari ini baik terus nanti jelek. Kadang hari ini jelek terus baik. Itu kita ndak tahu. Mergane enek donya. Nggih. Dadi aja dadi wong khusuk-khusuk. Sampeyan niku mulane ngaji kami gen ora dadi wong khusuk lho Pak nggih. Sampeyan seneng khusuk ora? Nah, khusuk niku sampean guaya ndelok masyaallah masyaallah. Ya toh, masyaallah ini musuh Allah ini kan teman-teman setan. Ya terus ngono. Wong wakimi wong gerwana wong berbuat elek terus yo. Iyane kok rumangsa suci dhewe. Ya ora. Wis ngoten niku akhire mengke terjerumus dhewe agek ngiyeh. Iya, wis jebule aku ngelak ya ora iso. Akhire malah isin delik wis ora ngorbit babar blas. Mergane napa terlalu ngejos niku wau kaya niku wong suci ya dhewe. Mulane ngendikane Gusti Allah fala tuzaku anfusakum wa alamu bimanitaqo. Kowe iki rasah rumangsa awakmu paling suci. Gusti Allah luwih ngerti sapa sing luwih takwa. Dadi kadang ngeten nggih. Sampeyan niku gen ora dadi wong khawarij nggih. Ciri khas wong khawarij ngoten niku wonge khusuk-khusuk. Terus mereka melihat Islam itu ada sisi kesalahan, penganut-penganut Islam itu ada yang berbuat salah itu merasa itu suatu hal yang mencoreng nama baik agama. Agama niku arep kok ibarat isine wong elek-elek Pak, ora bakal tercoreng. Agama Islam niku tetep apik, sing elek wonge aja mbok elek-elek Islame ya toh. Wong saniki repot, sing dielek-elek Islam nyatane gelo Islam kaya ngono. Nek Islame tetep ajarane apik, nek wonge elek. Yes kaya ngono kuwi. Gitu. Modele. Tapi piye niku? Islam iku tetap lebih baik daripada yang lain. Ngendikan ngene iki, al yauma
akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Jadi aku tak tekon, ciri khas omah niku sing wis sempurna, bangunan sempurna niku Pak ya. Niku kan pertama enek pondasi, enek apa? Nek wis sempurna niku mengke mengatur dari perihal yang pokok sampai yang ibaratnya pernik-pernik sing cilik-cilik niku diatur kabeh. Mulanipun omah sing sempurna niku sangka pertama awal bangunane pondasi niku sempurna, atap, dinding, cat dan lain sebagainya ornamen kabeh sempurna sampai wis ngatur taman-taman sing nek ngarep bangsane iku dikoki kolam, dikoki tandur-tanduran, dikoki bonsai cek apa dan sebagainya. Niku jenenge omah yang sempurna. Lah Islam niku ngoten niku. Wonten surat An-Nisa niku ngeten nggih, sabadanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala niku nerangaken ngeten nggih. Hurimat alaikumul maitatu wa damu wal lamul khinziri wa ma uhilla li ghairi labih wal munkhaniatu qatatu lan sebagainya niku. Niku lak membahas masalah panganan. Lah sampean niku gagas ngoten niku mosok Quran sing spektakuler go trimone bahas panganan. Ya ngono to. Lha panganan niku sampean gaya lek sepele to. Ya kuwi ning ngarepmu sing mbok singkar-singkur ngene. Nek seneng ya mbok pangan ya to lak-lak nek ibaratnya rapati seneng disingkar singkirne. Ngoten niku nasibe panganan. Niku men dibahas teng Quran. Masa Quran yang begitu spektakuler dari lahir mahfud dari zat yang luar biasa kok sak dermane bahas panganan. Niku nek wong goblok niku ibaratnya pandangannya wah ketoke ora pati keren cah wong bahasane mau masalah panganan. Tapi nek wong sing cerdas, wong pinter iku Quran niku sempurna. Sempurnane napa? Ngatur barang sing gawedhe, sing urusan besar sampai urusan yang terkecil. Dari perkara yang penting sampai perkara yang remeh kuwi diatur. Mulane Islam niku sempurna karena bangunan yang sempurna itu dari pokok dasar pondasi yang begitu penting sampai atap sampai ibaratnya dinding sampai ornamen sebagainya engko ngasih pernik-pernik sing cilik bangsane korden lan sak piturute kuwi wis enek kabeh. Iku omah sing sempurna. Paham nggih? Mulane sampean masa Quran iki bahas panganan. Lho niku nuduhaken nek Islam kuwi sempurna bahasa sangkase perkara sing gedhe ya kuwi bahasane ayat-ayat uluhiyah sing berkaitan kalian Gusti Allah kaya dene ayat kursi nggih. Allahu la ilaha illallah qayyum utawa Ismul Adam dan sebagainya. Niku napa membahas tentang pangeran. Sampai bahas mangane sampean, sampai bahas sampean yang WC yang ibaratnya cewek kuwi dibahas. Niku nuduhaken nek Islam niku sempurna. Mulane terus Gusti Allah ngendikan al yauma akmaltu lakum dinakum. Agamamu wis tak sempurnake. Mergane apa? Ngatur sangka barang sing gedhe teko sing lah saniki nek agama liyane niku jangankan masalah yang kecil. Kristen niku Pak nggih. Oh ya iki tak bahasnya. Kristen itu saja hari ini sampai hari ini detik ini membahas masalah Tuhan mereka saja itu belum belum valid ya ra. Iya semua masa ini ngeten nggih. Laqad kafarul ladina qalu innallaha salisun salasah. Quran sampai dikritik ngono. Sungguh orang itu jadi kafir karena mengatakan bahwasanya Tuhan itu tiga. Ya sing ada. Lah iya kan saiki berarti Tuhan iki asline jane asline wong Kristen itu Tuhane sapa ta? Pertama niku yang Allah, terus ibaratnya saking spektakuler niku Nabi Isa, terus Siti Maryam gek gara-gara mergane nglairke Maryam ora tanpa bapak niku, terus diangkat menjadi Tuhan anak, terus jadi Tuhan ibu ngoten niku. Lah aku tak tekon ya, sampean apa makasarane ngaten nggih. Pamo ibaratnya Tuhan niku enek Tuhan bapak, Tuhan anak, Tuhan ibu. Niku kekuasaane niku pamo di kekuasaan nanti, di kekuasaan kabeh ngoten niku. Mungkin selisih pendapat ngoten niku genjero ora? Genjero. Sing siji wis pengen ngiyamatke donya, sing siji urung ngono terus jajal. Wis kaya kiamat, urung ngene piye ta? Piye ta jajal? Kacau mboten? Padu Pak. Engko napa makasarane rebutan wilayah. Kae dunia cakrawala ya bagian barat milik saya yang bagian timur. Ora kabeh nggo nak piye jajal. Apa kisruh ta? Terus logikane ngeten nggih.
Niku riyen niku ngeten nggih, wong Arab ngoten niku nalikanipun Rasulullah Muhammad SAW itu mempublikasikan bahasanya Tuhan itu satu, Qul huwallahu ahad. Niku kiyambakipun ngomong ngene. Mak kowe iki cek aneh agamamu. Lha wong awake dhewe niku Tuhane niku akeh 300 nggih. Niku masalah awake dhewe ra rampung-rampung mosok gur siji mak wong aneh men kowe. Terus Kanjeng Nabi diwarai Gusti Allah ngeten. Ya saiki aku tak tekon. Kowe kuwi ndek majikan siji karo ndek majikan 10 penak ndi? Penak ndi, Pak? Siji apa 10? Nah, 10 gajine 10 lho ya. Penak siji Pak, nek ibarat sampean niku majikane 10. Monggo sing wong per majikan siji niku nggake wedang beda-beda kabeh. Siji kopi, siji susu, siji teh, siji cappuccino dan sebagainya. Waktune padha. Sampean kemeng ora? Mumet to. Delalah kleru, diamuk sisan. Nyoro kowe. Nek pangeran ibarate bosmu siji, ya paling kon nggake teh siji tok. Wis to? Lho wis. Lah dadi logikane ngoten, nek sampean niku tuhane pirang-pirang, kok karepe niku Tuhan niku pirang-pirang, ya kowe mumet dhewe. Ya, hebat sing kono njeluk ketemel, sing kono njeluk pecel, sing kene njeluk lho repot. Sing kono njeluk dibelahne sapi, kono njeluk dibelahke wedhus, kono njeluk pitik, kono sing berarti wis macem-macem, Pak. Sampeyan entek-entek rampung. Lah kok yang pangeran ya kok yang ragat ya ra. Wis aja ngono kuwi. Dadi nggih Pak nggih. Wis parah nggih kok yang Tuhan niku kok parah. Saben dina sajinan kono kene entek-entek dhuwit ora? Entek. Oh kowe golek dhuwit trimo nggih? Sajen ya. Kowe nang Bali niku lho ya. Entek kowe ra remuk. Lha wong Jawa ne alhamdulillah nggih. Ya semoga ngono kuwi. Ya dadi wong ini kepenakane iku nek pangerane sitok yaiku Gusti Allah. Nggih, pun matawaqafa. Kita nggih. Matawaqafa mutalibun anta talibu bi rabbika wala tayassara mutalibun anta talibu bi nafsika. Niki salajengipun. Jangan kamu matawaqafa ora dadi angel apa mutalibun perkara kang mbok goleki anta ya sira talibu goleki ma birobika kelawan pengirane sira. Perkara yang kamu cari beserta dengan Tuhanmu itu perkara yang kamu cari dengan Tuhanmu itu akan menjadi mudah. Sedangkan perkara yang kamu cari tidak dengan Tuhanmu, dengan dirimu sendiri itu akan menjadi sulit. Jadi sampean niku nek goleki barang, goleki kowe ndek hajat, duwe kebutuhan, nek kowe goleki sareng karo pangeranmu kuwi bakal dadi gampang. Nek kowe yakin karo utekmu dhewe, kuwi mak dadi angel. Mergane napa? Penguasa segala hajat itu adalah Allah. Lah nalikanipun sampean niku ngeten nggih, kadang kula mengandalkan akal itu. Ngandalke akale, ngandalke ilmune, ngandalke kemampuane untuk menunaikan daripada hajat kebutuhan hidupnya. Lah nek pun ngoten niku sampean niku ngandalke otak, ngandalke akal, ngandalke ilmu, ngandalke keahlian, kekuatan. Niku nyang Gusti Allah SWT sampean dipasrahne karo kekuatanmu. Lah kekuatanmu sepiro? Mulane kadang ngeten, enten tiyang niku ngeten. Goleki hajat, memenuhi hajatnya. Lali karo Gusti Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah yang menguasai hajat. Nggih, sing